Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtari wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhakirin lahu katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa ta'ibin wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam wa ba'di sabakaram wa Utsman wa Ali wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala illa ma qala ta'ala wa qala sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wa karam shawlu la ilaha wa al-fatiha tu bil anna shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Baliyamidin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim Waladdallin. Dumateng para alim, para kiai asatidz mubaligh, pengurus yayasan, perwakilan Kabupaten lan ugi Kabupaten Brebes, pengurus pembantu Kecamatan Jatinegara, para ikhwan akhwat sahibul baik ingkang kawula mulyakaken. Monggo langkung rumiyin kita ngaturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang paring dhateng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan, terutama nikmatul iman wal islam, ingkang insyaallah dengan iman lan islam kula panjenengan tekun lan ugi bener ngambai Allah taala janjikaken wonten Al-Qur'anul Karim wa anna wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an wadaqo lamun takon podo temen tegese oleh ibadah maring Allah, tekun lahire maupun batine, iku Allah taala ngendikane wau la asqainahu ma'an hodaku. Teman-teman, Allah Subhanahu wa taala ngendika bakal maringi pinten-pinten rezeki yang berlimpah ruah. Allahumma amin. Wujud syukur wasilah kula panjenengan kanthi maos manakit mriki kudu dipahami elmune, sebab nek boten dipahami dianggap kaya-kaya wong biasa boten. Sebab nopo kula perlu jelasaken, ningali teng Al-Qur'anul Karim niku wong sing perintah wong do takwa niku wong sing abdo iman niku, sedangkan batasan wong takwa niku mboten gampang dilakoni. Mulane dengan cara oleh golongan kempal niki wau merupakan suatu kesainan bagi kita wong awam ngoten niku. Mugi-mugi niki diyakini lan dipahami. Salawat ugi salam kita katurakan datang pepundi Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Ngengingi wau nek teng Quran ngendikanipun Allah wong iman niku merupakan suatu hal sing bisa jadi sebab menentukan penguripane, penghidupan entuk kebujan. Begitu juga sedane sebab imane niku mau ketampi ibadai nikulah simpun sebab beja dunia, beja akhirat. Sedangkan wong iman sapangkat kulo panjenengan susah nemen,
nopo malih wong kepengin gawa iman. Allahu Akbar, susah nemen. Sebab godane wong jaga iman iku mboten lumrah. Tegese abote bobote mboten lumrah. Wujud oleh enten imane niku praktekke wong mau demen. Ngandel maring iman Allah niku wujude wong mau praktekke demen, cita. Jadi orang bisa orang mengatakan dia itu iman tidak diikuti dengan rasa cinta. Oyok itu. Dan ini supaya dipahami. Jadi wong sing oleh ngaku iman praktek ini ku demen maring Allah. Oyok itu. Aja mau nyong iman tapi demennya langka. Boten sakit. Niki dielponi. Sebab katai boten dingerteni. Upama ngerti boten diyakini. Wis asal-asalan bikin ngakune nyong iman tapi demene langka. Kulo gambarake nawake kulo kira-kira duit 1 juta demen di karo maring Allah pun kaya niku mawon gampang takone duit 1 juta karo demen maring Allah saiki nyong takone ngawake dhewek kowe demen ning endi pun jawab dhewek-dhewek pokane sih. Koyok niku. Sekian ada duit 1 juta, kenyong panoleh duit 1 juta. Karo kaya niki kira-kira merene dingin apa duit 1 juta? Wis gampang dalile gampang koyok niku. Niki ukurane iman angele men. Mulane nek kula pangrawuh matur. Kenang apa koyok niki menguntungkan bagi wong awam sak pangkat kula. Wong ukuran iman bedike 1 juta karo imane demene ning Allah sing demen 1 juta. Jaluk mati digawa iman Islame kepriye? Niku lho. Niki khusus bonus saking umate Kanjeng Nabi. Enten dawuh sing oleh koyok niki baik wujude wong ngaku iman sebab demene dipraktekaken koyok niku sing jati barang anjok meneh sing berpes anjok. Niki sebab demen. Lah niki jaminane nang hadis enten sing kaya niku. Kanjeng Nabi ngendikan, "Kun ma'allah wa illam takun ma'allah ma'aman kana ma'allah fa innahu yusiluka ilaih." Jare ngendikane Kanjeng Nabi, "Kon sira ana sapa sira iku bareng sartane Allah." Artine dadi wong urip sing selalu eling. Wis bisa? Niki hadis. Pun saged selalu eling maring Allah? Dereng. Bisa nemu dijawab dereng priman sih wong eling maring Allah? Gampang kok. Bareng karo Allah gampang. Dan ini muni durung. Bisa dijawab muni durung apa nggo bunga-bunga kula? Ayo jawab. Dadi nemu durung bisa. Yang dia ngaji terus bisa bareng karo Allah dereng lah ya bisa jawab dereng prime dadine dereng sing dimaksud wong ma'allahi sartane Allah wis selalu atine el lah dijawab wis kaya niku dereng lah niku arane bisa jawab ilmiah. Jadi kira-kira nek kula panjenengan gambar nang wong sing kaya niku angel nemen. Kaya niku kun ma'allah. Dadi ana sapa sira sartane Allah. Wong sing lalu manjing metune ambek kanung nyerot. Meto kena keling maring Allah. Wis bisa? Wah. Angel. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Lah terus e wa illam takun lamun tah durung bisa memang pancen durung bisa ngelek nemen. Wong lak bidete la ya la la lo pekamutanmu aduh mau aku ninggal lewat tanda. Padahal lagi dikir la ilaha illallah. Baik emutan aku mah. Lah niki berarti setan bisa kaya iku. Sing pun sebab hijab menghubungkan dia, mutuskan antara ruqyah dengan Allah ditutup
dengan cara lain. Niki gambarane kaya niku. Nek ilmune torekot bisa pahami. Oh, kaya kowe. Niki sing kula wau maksud angele nemen. Tapi nang dawuh Kanjeng Nabi wa ilam taku. Lamun ta memang angel, kali memang ya bener urung bisa. Kaya niku. Ma'aman sartane wong kana ma'allahi ana sapa wong mau sartane Allah. Wong sing wis bisa. Lepet diperaki, dijagongi, dibarengi. Kaya niku, dan niki majelis manakik niki lagi barengi karo Kanjeng Syekh. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Sebab roe Kanjeng Syekh ketika dibacakan manakik hadir. Kaya niku. Dadi nek kula panjenengan nang majelis manakik, awit wau dikirimi doa tawasul maring para aulia, para nabi, termasuk di khususnya Kanjeng Syekh, lagi ruh-ruh mereka. Tapi ruh kita kok kenang apa betul ruh? Iya, itu pangkate. Mereka tahu kepada kita, tapi kita bukan makomnya. Oh ya, itu panjenengan tinggalin yang mana ke Kanjeng Syekh itu jamaah kalau para aulia, Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj, jamaah kalau para nabi, para rasul. Itu berarti roh pendahulunya itu seperti kita sekarang. Jamaah sholat ini kita setunggaling riwayat ketika Nabi Muhammad Mi'raj. Dan nek istoyok niki kulupan dengan beda arame mawon mereka. Dene penduduk-penduduk napa? Ngomong mau ada kalau berapa mau masanya mereka itu di alam yang lain. Kaya itu tak perlu panjang alam dunia, alam ujian, tes. Ketika kita akan kembali lagi ini alam yang ujian ini. Niki sing kula maksud materi ing dalam oleh pengajian ngelingaken demene maring para wong wong ahli ahli. Nah, termasuk kula wau teng hadis. Jadi satu hal bagi keuntungan kita oleh koyok niki wau mugi-mugi rois dibarengaken orang mung saling itu. Tapi ngetan tekan alam barzah nanti tekan tindak kiamat. Allahumma amin. Wau terasa hadis. Fa illam takun ma'aman karena ma Allah yang orang bisa dewek demena maring wong sing wis bisa. Fa innahu ing busatuhune wong sing iso barengan roe karo Allah yusiluka ila iso nekake maring tujuane tegese maring Allah. Niki keuntungane. Dadi wong-wong sing dadi abdullah hamba-hambanya Allah itu kita barengi sebab menguntungkan kita. Mila kita nyuwun wonten setunggal kitab Jawahirul Maani kana murid wa muhabbir radhiyallahu an humusu ada ana sapa wong sing dadi murid lan murid mau demen maka itu wong bakal dibarengaken karo Kanjeng Syekh uripe lan matine bagja. Allahumma amin. Niku dadi kula panjenengan kudu nganggo ilmu aja ngawak asal-asalan sebab niku memang tempurane yo koyo niku. Kaya niku cara teng hadis tuba liman rohani wa aman nabi wa tuba liman rohaman rohani wa aman nabi buja wong si meru Kanjeng Nabi kita orang meru. Kaya niku nah karena orang meru wa tuba liman rohaman rohani dan buja wong si meru karo wong si meru karo wong si meru lah meru karo wong si meru siapa? Seorang yang jadi punya mursyid guru thariqah sebab dia itu adalah penyambung ikatan kepada sanadnya Rasul. Gambarane kaya iku. Mulane kita bersyukur diweruna umur kula panjenengan nggo nyambung kaitan mata rantene maring Kanjeng Nabi lantaran bisa baiat karo mursyid sing sahihun ma'dzunun wal 'arifun billah. Untuk wis koyok niku bisa ditemokake nikulah nikmat sing paling ageng sebab ana wong weruh menangi tapi ora iman. Contone wong sing dipun paringi umur menangi Kanjeng Nabi. Menangi Rasul, weruh mukjizate yang nakseni tapi gon iman ing Kanjeng Nabi boten purun.
wonten. Wah niki cilaka-cilaka ne wong urip. Begitu juga sampai zaman akhirat, zaman akhir. Tekan dina kiamat nganti semonten enten wong sing ora ngandel karo wong sing weruh. Lah niki berbahaya bare. Mila sakniki kula panjenengan ngaturaken ilmiahe oleh kepengin mati gawa iman karo Islam niku supaya didasari ilmune bang dia men wong mati gawa iman Islam. Lah niki kudu dipahami. Ora cukup tercatat ya agama Islam, tapi agama iman rangka. Memang Quran enten wilayah kelompok sing dipun sebat kalau wau siapa mereka itu siapa yang sebut iman. Quran ngeten qolatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Nah, sebab Abdullah bin Ubay ketika matur ning Kanjeng Nabi, teka-teka matur kula iman ditolak dening Allah, aja ngomong yang iman. Walakin qulu aslamna. Ngucap sira ingsun Islam. Niki. Tapi sebab ini wong anak iman lah niki prinsip. Tapi kaya pun nek wis ora gawe iman bukan bakal ketrima niku wong amal ibadahe. Sebab wong ibadah ketrima soten ya anak imane. Lah saiki anak iman tapi wong ngene iku ora sembayang tetep mati gawe iman. Hanya nanti waktu di akhirat di hisab ditimbang amal apike karo ora, tapi jelas niki wong anak iman. Mulane prosese besok nalikane wis dihisab diatung bobote wa may ya'mal mithqala dzarratin khaira yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarra yara. Ditimbang lah niki keuntungane kita. Tapi yang kula panjenengan itu wis imane wis ora iso nahan kaya ngapa ora iso diterima. Dadi sing yong sampean mati gawa iman Islam digawa mati nalikane enten imane. Oh ya niku, lah priben? Lah niku kadang kali ngaji, yen ora ngaji ora paham. Niku gambarane ngoten. Kira-kira ngoten supaya kula panjenengan paham tentang standar kula panjenengan imane sepira bobote, priben cara men digawa mati iman kula panjenengan. Lah niku wau pintas kilas supaya cantik kula panjenengan ora cukup tuh matok tapi ngerti ilmu ne. Mugi-mugi Allah paring inayah amin. Allahumma fiqh lakum min tariq kalamikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa I'm